Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi malam hari ini ya aku nunggu wedhus karo wandil terus karo kolam lah tugas iki ngene Pak Didi. Ya wis akhire yo ngene ae ya. Karo rasa kita kayak tugas yo wis piye manut ae ngono. Iki kolome bos. Soalnya cekat gawan. Iki wedhus ya wedhus ingin diyangi iki kolame ngono lho. Dene iki karo rokokan karo niki karo mandonat iki karo wandil. Ora rapi di begini di begini di. Mah, Mbak. Nah, aku sakit begini Mas. Kan kamu tuh saiki. Dari kayu nggak balik pintu. Oh iya. Karena kosong blok jone. Blok kayu ya. Iya, ora kosong gak apa-apa, ngelaran cek gak apa-apa. Ngono lho. Enggak awake dhewe ngubengi iki ndelok kolame wis mau ke sore wis dipakani. Ngedose wis dipakani. Iki karek ndelok kolame. Nggih, ndak dipangan masuk. Di bos iki banyune kurang ki sesuk diisi banyu, Bos. Iki dipangan. Wis meneng ae. Wis meneng. Wis meneng ngono. Iki bos diyangi ya. Terus oleh tugas. Ngono lho, Lur. Santai. Wis padha mangan. Enggak awake dhewe tetep jam bengi tetep balik. Nunggoni jam 11 balik. No. Pokoknya. Enggak antara itu asli gitu loh. Sapa? Antara kayak asli. Sapa? Antara kayak aku imalku. Kedengaran ya? Saya adikku yang jago. Iya. Oke. Wis mangan ya. Wis tak iki. Udah mangan sih. Tak wis. Sip. Berarti pakanin ratu bengi. Oke. Tugas wong loro yang ngene ae to. Ngono lho. Yo kowe to sik. Betul ayo. Delok kolame iki lho kuwi kok. Bang, nah. Ana sing bocor pura. Nah, ngono lho. Bos kodhoke udah nyolot. Iki karo wantil iki pokoke. Oke. Kok di to? Piye to piye? Kok iso? Dalungguh ngono lho. Beget dolan. Kok iso? Kok iso ning petengan lho. Jan. Bah. Nggih Pak Adi nggih padha dolan ngene Pak Dik nggih sore iki nggih. Sing kabeh padha dolan nggih. Mbah nyapa dolan wis padha dolan rene Bos. Ben asoe ngono lho Bos dolan rene iki nggih ngono lho. Kok dolan malah ndelik ning ngene iki lho piye. Dolane rono to Bos tak ndelok kolam karo dus Bos karo tawon. Wis dipakani burung. Tawon iki ya iki bolongane Bos tawon. Nah, niki tawone padha ning jero ketok lho, dirik-dirik lho. Niki lho tawone. Ya, tawone. Iki sawah Bos niki wis dene iki jadwale ya lungguh ning ngene iki karo ngerti iwak
Karo ngetilek ning ulong kula mangan iwak nek bos ini iki bos. Oke, tugasnya karo pantil. Soale lagi di omongi kingke lagi kita kayak tugas karo pantil jaga kandang penyikin karo kolam karo tawon ya wis to. Ya wong-wong padha dolan bos. Nah, ini ya wis to, tugas tak laksanakan langsung. Jadi menolak neng, lo sawah kirung sepanen. Menolak neng manuk turu, tekap menolak neng manuk turu. Bos, layah-layah ini kini lo, ini layah-layah. Yang kini harus delok suasana lo. Wis didiangi. Oke. Terus didiangi ya wis meneng. Gue ngilangi nyamuk ngono lho. Ben gak pola. Ning ndi to kowe iki? Kuwi ning ndi to? Lo tawane engko. Nggih. Biar mangan apa biar mangan donat neh. Bayem bantak nih. Ya mangan kok soalnya mangan donat sik nggo ganjel weteng kok soalnya awake dhewe ya ning kono kae posisine. Ngono lho. Iki mbok kapal yo, Cuk. Heh? Iki mesti ada banjir iki penolong iki. Iya iki. Iki kanggo penolong iki ya. Iki kapal iki. Ki nggo ngisore tipe apa? Ngono. Ngisore tipe apa iki? Tong apa? Anu no, tong. Tong lah iya. Tong. Tong bos. Kuwi takoki to. Kok lungguh ning kono kuwi lho ditakoki to. Wis apa, Tong? Hah? Wis nyal. Udah sinal Pak Adi. Sore ki olahraga aku. Iwak iki mbok 6 sasi kasih warman iki. Iya 6 sasi, Lho. 6 sasi kas. Iya. Mana gak duwe mandak kowe lho niate lho. Ya. Kok terus ae. Lungguh ngono lho, lungguh sing apik, aku tak lungguh kene, lungguh kono. Ngono lho. Ora rasake kowe gak tau biasane liwat ngulon wira-wira saiki gak tau. Kerja blak kerja terus. Kerja, film kayu. Iya. Budal isuk mulai maghrib, besok mulai maghrib. Iya, gak apa-apa. Lah rasa gak kerja lho, Bro. Loro. Gak sah ngudus. Mbok pakani lembing malah mati kabeh ngono lho. Apa itu? Iya. Kuwi kok iso kuwi mbok pakne dong lentara guri apa piye to jane? Cok nang. Cabut kok. Lah ya cabut to. Lha apa ora mbok ingeti piye iki? Gak. Betul langsung mbok biok ning ngono. Piro kae sing mati? Loro. Iya, tek gawe gede lho ya. Lah ya kok iso kaya ngono. Tapi ora apa-apa, Bos. Wis nggo pengalaman ngono lho pokoke iki. Ngono lho nggo pengalaman. Ing wedhus berharga Gak iso. Sing minggu berharga ki iki apa? Apa to? Minggu berharga ki sapi. Nah, kuwi lho. Sapi hargane kan stabil, Bos. gak nang matine rugi akeh sapi, sesetro kok. Gak iso. Wedhus kok nganu ya rugi cara mono. Ngono. Nah, Misale sampe diweni dus karo sapi mleh ndi? Wedhus ta. Lho, Nek Iya dikai toh. gak iya mas sapi. lho, tapi lak wedhus adale langsung gampang, tapi lak sapi minimal 7 sasi, lak wis gedhe lagi eneng duwite. tapi kan enek duit enek wong. Iya. Pakane menak damai. Tapi lak nyelentak dodo, lak sapi nyelentak dodo iso gosong. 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 Jadi cara susune dhewe dislentak men. Nah, ngono dadi mulane lak ngingu ki yo ati-ati ngono lho. Jaran karo Mulane. dus milih ndi?
Ya apa ora jaran ben keslentak. Enggak ora. Kok iso? Yesus. Alah kok ngentut barang. Akan dijak nganu. Tes tanjakan karo Pak Dik, Bos. So kapan? Gak ngerti. Tes. Wis iso Berarti wis tanggal kuwi lho, engko bulan ngarep. Ya apa meneh dites ya sesuk apa sumpit gak apa-apa, los. Ndak kuwi pakote gitu lho. Alah. Lah kuwi wis to. Gak kena yo wong kok gak duwe paketan, jere kerja kok ora duwe paketan. Kalian anu Mbak. Dar bugo apa to? Ibu musikan. Wong edok yo ora duwe kok. Duwe bojone lho, wallpaper lho ngeri. Wong wallpaper, wong gambar lho. Jadi nek fotone wong edok kayak ngene berarti sayangnya lek. Sayang. Ya kuda Daniel ki apa beruang to nggo. Iki kok menenge to, kancane Bu. kok menenge. Kuwi kok mau anak kuwi dolan kok mau weneng ngono lho. Kuwi ngeblok kok. Kuwi anu to. Lah, Kok kalau tengah-tengah lho. lho iki wis ketak padang lho kowe. Jernih kok. Padane apa to Wiwi? Jane kok grombol iki lho. Yang ndi ta banyu mungkin wis ngombe banyu brong lho. Dil. Wis ngombe banyu brong. Wis. Wis. Ngono pas. Kok yo wis dibadhok nyawuk wis sikile meneng ae ket mau iki. Kowe iki lho. Nyamuk. Lah iya ket mau kok meneng ae, kadang obah apa piye ngono kok malah bewe ket ket mau lho bewe. Nah, ono lor ya, jadi ceritane iki wis tak nunggoni kandang karo kolam karo makane karo wandil ki. Wis ngono lor. Jadi vlog hari ini saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.